Halo Rek, wis ngerti tak? Ono sego babat super lezat neng warung Umi Ika, Jalan Raya Jati, nomor 23, Kabupaten Sidoarjo. Teloken Rek, sego babate, wah, kekan isine, ono babate, ono parune, ono empale, ono serundenge, ono sambele, komplit tenan pokoke. Sak meniki, regane mung Rp20.000. Selain sego babat, neng kene ya ana sego kikil, iga bakar cobek, lan tongseng iga. Kabeh regane murah-murah, porsine mblarah, rasane nguwenah. Nah, saiki ayo dicicipi sego babate rek. Wih, babate empuk, menul-menul, sambele jos tenan, segone pulen, serundenge gurih-gurih manis, muantep tenan rasane. Apa maneh iki tempate luas, tempat parkir yo luas, iso mangan ning pinggir kolam sing angine semilir koyok ngene. Ya wis rek, saiki ndang budhalono dhewe mangan sego babat Madura neng warung Umi Ika, Jalan Raya Jati nomor 23, Kabupaten Sidoarjo. Tak enteni yo.